Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Mas. Minta Nggih. pon dene tamba kangen kula kalih Kyai Ponorogo. Dalu niki saged sowan Kyai Ponorogo tur ya mboten ados saking omah. Nggih. Alhamdulillah Kyai Ponorogo jer dalu niki tesik remen gelar budaya Mas. Elok Mas niki mun waturaken ngajeng. Insyaallah menika dados ngamal jariah ingkang sae. Dijapai dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, cinatet sedaya niat kajatipun dalu niki ngentekke ragat golek nikmat, insyaallah sedaya tebih saking laknat dipun syukuraken wonten ing ahli sunah wal jamaah slamet donya wal akhirat. Nggih, tur ya kena diarani ngibadah sedekah. Krana napa kejaba menghibur diri warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroyo Desa Nggelang Kulon Kecamatan Sampung Ponorogo iki uga menehi berkah karo pedagang kaki lima. Amin. Niki sing saged dipun wastani sedekah tu lidafil balak. Niki sing diarani sedekah ki ngedoke balak ngeten niki Mas. Temen Mas iku pancen ya jelas. Saestu mula dalu niki muga-muga wayah magrib budal sembayang menyang kali jo nyangking timbok. Ayo mumpung si urip sregep-sregepon nanggap wayang sok nikmati ben munggah swarga. Mergo wong ngibadah ki ora mung melulu utawa mligi babagan salat, babagan poso nadyan to iki nggelar budaya uga mujudake pirangane wong ibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Lah niki lho Mas Kluthuk, senenge ngeten niki lho. Acara bengi iki lak menjadi rekor muri dengan acara apa? Dengan acara ngospekne omah anyar menika. Lho. Omah anyar matamu iki. Wah iki acarane iki syukuran RT loro RW 1 ana ing Gelang Sampung kok iso. Ora ngospekne omah anyar gitu. Ngapur wae. Ya sok insyaallah bakal nular iso nanggap wayang. Amin. Ngono. Mung jenenge rejeki iki ora kenyono-nyono. Apa sing diniati sing penting kuwi ikhlas tur niat. Aja nyawang pira-piraning ragat. Ning sing penting nek jenenge amanah kuwi tetep dilakoni ngono lho Mas. Monggo jenenge rejeki diarep-arep ora teko tinggal turu malah gembruduk iki ya. Teko leres-leres Mas. Ngomong sapa? Tanggo kuwi turu malah bablas ndek iki. Kowe iki yo ngerti ya to, mula kabeh iki sregepon donga. Ngeten iki lho Mas, nyat pirsani. Masyaallah nyuwun pangapunten kula Nyuwun pangapunten napa aku labek munggah pegelku gak umum kok. Lah ngopo? Dujo tibae lah kok dagelane tambah sitok iki mau. Sapa? Pak Dene wae. Walah. Lah ya kuwi enek jok klitik jok kluthuk lah sing nusul kerki jo ndledek. Dadi ndledek dhewe rono. Mbah iki mau penikmat budaya. Iya. Ngono. Saking senenge nusul Mas Minto, nyuwun gending. Kene iki ora kok ming nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh nyatane ya maringi Mas Minto. Amplope gowedi tak delok tuwipi sisine 5.000 mbuh-mbuh. Iya. Aja disawang, sing penting lak tresnane teng budaya Mas. Masyaallah. Pokoke dalu niki kula seneng, Pak. Lho iki lho, sing mirsani kene delon, masyaallah ngake. Kula tak kira lho, penonton kok ning kene tok tiba wah teng isor tewel sak menawa biyane, Pak. Piye to Kyai Ponorogo ki jemenaki Mas Minto? Kula niku suwi benten teng Ponorogo Pak Minto. Dalu niki saged teng Ponorogo ndereke jenengan niki alhamdulillah. Kula ndongane muga-muga sedaya warga Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yuswa. Amin. Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo mbiyen. Alhamdulillah. Sopo? Loh, kula mbiyen kowe iki anggere engko mayang neng Kediri. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika wonten Kediri. Kowe kakean. Mayang neng Tuban. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. Gak tenang iki. Wong kok dadi wong lecet lho iki. Ora Pak Minto. Ki mbok picek to aku. Kula niki lek ndakil wonten pondok, kula niki wonten pondok mriki. Pak Minto nuwun sewu. Niki cerita Pak Minto. Heeh. Ponorogo niku sakral, Pak. Amin. Siswa budaya buyar iki main ning Ponorogo. Nggih teng alun-alun. Lah kok Wahyu budaya ketoprak gedhi niku kan wahyu ketoprak gedhi iki loro to, Pak. Wahyu budaya karo siswa budaya. Siswa budaya buyar niku ya pas main ning Ponorogo. Wahyu budaya buyar iki ya pas main ning Ponorogo. Iya. Sakral, Pak. Ning aja ngomong dagelan buyar lho ya. Gak. Bahaya kuwi kok. Lah, kula niku Pak Minto niki nang sewu history. Kula niku mbiyen babat bibit kula ya ning Ponorogo. Wah, dadah. Kula niku pertama kali melu wayang nglerek rada ngetan
niku nderek Mas Prayit main teng alun-alun bayarane 200.000 ditumpang loro kula karo kritik niku. Alhamdulillah. Ya. Niki picek to. Iya aja mbok sawang perkara ditening lak nawahi Nah, niate Pak Mito. Akhirnya begitu kula niati kanthi ikhlas pengen sinau babagan dagel ning wayang, alhamdulillah nderekke Pak Prayit teng gone Ponorogo. Kira-kira tahun 1928. Loh, niku apa to kuwi? Kok suwi men lho kuwi. 1928. Kuwi lak ya jamu jago ya Pak, ya jamu jago ya kuwi. Makane lek arep pentas ning Ponorogo ning wilayah kota, kuwi aja lali sampean sowan ning ngebel. Loh, kula ngebel nek seminggu pisan Pak ngriku Pak. Nyuwun lantaran ning kono Bale Batur, Mbah Bale Batur. Kok ngapa to? Kula niku seminggu pisan teng ngebel Pak. Ndonga. Mancing. Kula niku Saurunge mancing ki kudu ndonga ning mae Mbah Nyai Latung. Bapak kowe ora tak dongani yo dongani. Sampeyan ki nek dikandani wong tuwa manut to. Wong tuwa ki tutur sembure kuwi mesti apik. Nah, kuwi dirungokke. Aku ki wis tuwa, kowe sik bocah. Dadi manut karo wong tuwa. Dadi sakrone bocah ki manut karo wong tuwa, aja sak karepe dhewe. Pak niku mbiyen, Pak. Heeh. Sisa darani nun sewu. Iya. Kebo nyusu gudel. Nah, saiki gudel nyusu kebo. Kok iso ngoten? Lah iya gudel nyusu kebo. Lah nggih. Heeh. Saiki kebo nyusu gudel. Kowe ra mencra-mencre lambemu iso. Saiki ki lek wong tuwek ketinggalan zaman, Pak. Cah nom-nom sakniki bocah-bocah sakniki niku zaman era Gen Z. Niki era milenial. Niku lek awake dhewe ora ngetoni bocah-bocah ketinggalan, Pak Minto. Nun sewu jenengan contone. Oh, jenengan lek nuruti jenengan ngetutne wayang ngeten iki ora disyuting YouTube, ora nggih TikTok. Lho, sapa sing ngeluh jenengan? Ora ngerti. Ora ero. Turne Mas Minto ki mriyayi lho nek mayang. Ki mboten mriyayi apa? Sampeyan ki dalang sombong kok. Lho, Cek, iki lho sing ndak penak. Ora penak pijet. Ning ngending, Kok kaya wong kejulinu kon pijet. Kok iso ngomong lek aku dalang sombong ki dasarmu. Lho nyatane ditanggap malah madhep tebok ora madhep rono sampean. Ora sombong nek sampean. Dadi suwengi madhep rono. Lho, yo sak karepe sampean mlumah karo mlumah. Aku pilih mlumah aku. iki anu kok Mas Minto, nyuwun pangapunten. Sampeyan ki tak anggap sampean ki ora kaya Ponorogo lho Pak Minto. Tulungagung iki nun sewu. Biyen ki ramene wayang ki sadurunge Tulungagung Ponorogo Pak Minto. Tanah subur kemajuan zaman nun sewu kemajuan tata kota tata kabupaten niku Ponorogo Pak. Lemah lho. Lemah iki subur-subur lho. Aku ngerti kok mergo awakmu bibit bebet-bebete kan saka Ponorogo. Niku mbiyen Pak, tapi sakniki nun sewu. Secara pertanian itu Ponorogo itu menjadi barometer percontohan pertanian-pertanian seluruh Indonesia. Karek letak pertaniannya di mana? Letaknya ning pegunungan? Kok pegunungan? Ngriki sak nggon-nggon ditanduri mesti cukul Pak Minto. Contoh. Jenengan nek ning sawah nandur apa? Pari. Pari wis umum. Jagung. Jagung ning ngarep omah kan nandur apa? Lombok, terong. Ngriki iki no sewu ditanduri apa cukul Pak Minto. Kok saged? Terop cukul gedang karo klopo niku lek ra Ponorogo niku. Lho. Dagelan ki nek mantan maling ngeten iki, Pak. Kae ki nggih sesaji, mula wong Jawa ki apike ngeten iki. Ya, nggih, ya sesaji ben kowe ra dipangan Bathara Kala. Loh, wong Bathara karo aku gila. Sesaji kuwi penting. Mula sing jenenge nun pangapunten, Pak. Niki tuwa ning tuture ra iso digawa niki. Pyai kene pyai sepuh duwe kasepuhan Wih, dirungokke adimu. Dadi cekake kowe iki tuwa-tuwas brabas kakek nampas tuturmu ora kena digawa. Mbok disawang sampean karo aku ki sapa? Terus aku ya apamu. Mosok karo awakmu dhewe lali wong aku masmu lho. Iya lambemu. Lara lho. Nyun pangapunten lho. Wong sing diarani sing dilenggahke lak sepuh-sepuh disesep kanthi apa. Kan biyen ki nek dilengane sepuh-sepuh lek nomi mesti dienggo dhewe. Lho. Iya ning menghormati sing sepuh. Tegese nyapa kok wong Jawa ora ninggalke sesajen ki sebabe apa didelok. Nyapake kok dincepi gedang nyapa. Mergo ncepi bojomu ning kono kandul-kandul. Niki lho nggih to. Domongi kula nek kalih panjenengan sekeca lho, Pak. Ya kuwi ana filosofi ora kok ming nggih pajangan tok. Gedang menika insyaallah gegayane warga masyarakat ngriki oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kuwi lho lambemu iki lho maksudku. Dene ya iso lho. Dados gedang kuwi apa gedang? Gedang menika napa sing dijangkah warga masyarakat ngriki, muga-muga gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kuwi lho lambemu ngene iki lho sing tak senengi niki lho. Gedang kuwi apa kuwi? Mbok cekel sak ido nih dasmu. Kan nesu ta domongi. Kejaba gedang ana apa? Tebu. Tebu. Tebu menika mateping kolbu, Pak.
iman kudu kuat. Gusti Allah menika ngowahi pangapura marang umate sak dosa-dosane sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Yen sok ben sadurunge mati yen beliau tobat, insyaallah bakal duwe pangapura marang Gusti Allah. Ning sak bejat-bejate wong menungso ora duwe iman bakal dilaknat karo Gusti Allah. Lah masyaallah ki lho. Dadi kalau tebu niku manteping kalbu. Mas Lidik. Jane ya mletek ya matane. Lho niki mondok Pak, niki kok matane mletik pito Pak Pito iki? Lha apa? Anu Pak pikirane. Oh pikirane gelo bocahe. Omonganmu kok matane mletik iki wis nggih matane sapa? Omonganmu kok omongane kaya dijangkepi karo bujeng. Bujeng menika mlebune kudu kenceng, Pak. Tegese niat kajate warga Meranti iki kudu dikencengne. Yen iya iya, yen ora ya ora. Bujeng tumes. Tumes ki mlebune kenceng metune lemes. Iki tegese metune ngene. Harus ada segi penggunaan iki. Tegese metune lemes ki ati kudu lemes, Pak. Wong ki sabar innallaha ma'asabirin. Wong sabar menika kekasih Gusti Allah. Insyaallah wong sing sabar, insyaallah wong sing ikhtiar, insyaallah bakal ketemu mulya donya lan akhirat. Amin. Kenceng dalam arti memberi semangat, tapi hatinya kudu tetap lemes. Nggih, lemes atine. Lah kae kok ana kae kambil. Lho kambil piye to? Cengkir kae lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Lho. Gitu Pak Minto. Iya. Pak Minto. Iya. Kono ki yo aku ora budek, anggere kowe ngomong aku yo ngangen-ngangen ngono. Tak omong malah buka dompet. Iki lho, mangklek enek njaluk obat mripati lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Tegese kencengno anggonmu mikir, ya mikir keluarga, ya mikir Gusti Allah, ya mikir masyarakat, ya mikir Gusti Allah. Iki sing iso dalani hablum minanas, hablum minallah. Loh, ya karo contone koyo ngeten iki, Pak. Sik. Kok iso muni hablum minanas, hablum minallah iki piye artine? Engko tak WA. Aku ya dijelaske. Aku ora iso buka Google tok artine. Hablum minallah, hablum minanas. Tegese ya hidup bermasyarakat, ya marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah ya ngerti ngono dijelaske. Lho kene Pak, kowe centak-centita ning masjid. Kok sik to ning kene rasane ndi-ndi, ning kene lho. Aku bener cerita. Lah wis kono ae penak. Cang ora mbok puluk yo. Lah wong ning kene wis saged kok rono ki. Lah muluk kok rai. Lah iki lho Pak, rai itu. Aku ya kulino muluk rai. Rai ngisor ngono, telapu ngono. Tegese ki awake dhewe yo manembah marang sing kuwasa, jentak-jentit ning masjid yo kudu srawung karo warga masyarakat. Sik wong ning masjid kok jentak-jentit salat aja jentak-jentit ngono lho. Wong biyen iku lek ngarani jentak-jentit Pak Minto. Lah kene mau salat kok randang tangi-tangi lemu sujud. Loh, ngawur tawaduk kowe. Tawaduk ndasmu iki. Kusuk gundulmu iki. Lah ngopo? Untuku ketalul sajadah kok. Sajadah. Wontenipun cengkir kenceng olehmu mikir. Mikir Pak Minto. Gedang gegayane bisa padang, tebu manteping kolbu. Kae ana disampiri pari. Pari menika saka tembung par menika paringono. Paringono mulya warga masyarakat mriki, paringono mulya tegese niku muga-muga warga masyarakat iki gemah ripah jinawi ora kekurangan sadang mangan tuwing papan. Nyapa te ado-ado pari ate ngono lho. Loh, pariwisata rine Kediri, dadi pariwisata ning Kediri ngono ae. Iki meneh Ponorogo Pak Minto. Ponorogo. Tak dirat tenan. Aja nesu to. Rim niku saka tembung ning kene ae rasane ndi. Ning kene wae wong sone ya krungu dadak. Rim nika rina wengi Pak Minto. Warga masyarakat Ponorogo ing dalu menika njan pirsani rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat. Nyenyuwun Pak Minto. Sapa? Lho, wong-wong. Wong endi? Wong Ponorogo. Ngerti kowe. Ora. Lah iya. Loh, tapi imane kuat Pak Minto. Tegese buktine ngeten iki. Sedaya menika sami mirsani melek mirsani wayang. Wayang menika wong melek paling abot menika tirakat melek Pak Minto. Lah kene kok sing dalane menika tirakat Pak Minto. Paling melek ki abot. Lho, abot Pak Minto. Lah bojomu kok melek terus? Ya melek terus omahe tak dol sana aku masak iki. Niku Pak Minto. Dadi niku penting Pak Minto. Pancen bener Mas Lidi. Apa sing dingendikake Mas Sony. Mas Jokluduk. Sony Jokluduk. Sony kok merek sempak to, Pak. Lah iya, dagelan kok merek sempak iki ya kuwi lho. Lah iya, mbok kaya Mas Minto ngene iki paling ora toko Mas Minto ngono apik. Toko elektronik Mas Dwi ngono ya apik. Kok Sony ya apa iki? Jeneng kok ora pas iki lho. Dadi anek werdine kabeh ya. Nggih, Pak. Kula niku nuwun sewu. Mas Minto kok didepne rono ki ngendi ki? Kok madhep ndi iki? Ngulon. Nggih. Nggih, ngilen. Nah, nyapa kok madhep kiblat? Ngulon kuwi basa Indonesiane apa? Barat. Barat ki saka tembung bare ning akhirat. Lho. Dalangi bare ning akhirat ya. Aja meneh kok dalang kabeh ki sok ben
budale ning apa jenenge temune ning akhirat. Tegese mumpung urip ning alam dunya, ayo to tumindak sing wingi nek dagelan negeske ngulon barat sok bare ning akhirat bar kuwi langsung. Langsung pripun, Mas? Langsung ning akhirat. Ora iso wong KTP ku seumur hidup kok. Lah yo kabeh iki yo tetep tinimbalan kok iso. Tegese bare ning akhirat Pak minta sebagai duta wisata, duta budaya, duta edukasi, insyaallah jenengan bakal nemu kasuwargan. Amin amin. Madhep ngulon. Nek kulon ki apa? Barat. Barat, bare ning akhirat. Saiki sing burine geger madhepe ngetan. Timur ki saka tembung ati-ati men nek mun jaga umur. Loh, ana timur ati-ati men jaga umur. Mumpung sing enom ayo to sinau sing becik. Lah nek lor kuwi utara. Utara ki urip hanya sementara. Loh, paribasane wektu ki mung sak kedeping mata, Pak. Iso. Dek ingi ora iso dibaleni, saiki dilakoni, sesuk ade ora ngerti. Loh, kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Jawaban. Elok bocah iki. Ana lor ana kidul sing diarani selatan. Selatan ki selakno anggonmu slametan. Contone desa ngriki, RT ngriki, lingkungan ngriki. Niki sing diarani slametan, nguri-nguri kabudayan dimen kabeh bisa slamet donya, slamet akhirat. Berarti sok RT loro RW 1 iki mesti ana sing nenten puke. Mergo niki dunia belum baik-baik saja. Kuwi. Israel perang, Amerika perang, Bener. Iran perang. Pejabat akeh sing korupsi. Iki donya urung tentrem, Pak. Besok menika donya bakal tentrem. Yen kene rasa karo mlaku wis ning kene wae. Besok donya bakal tentrem. Donya bakal tentrem yen ana jumudule Satria Piningit. Lah nek iki jelasno. Yen wis ana jumudule Satria Piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi apa, Mas? Wong nyuluh kodhok. Menika kowe tak tonyo ndasmu tenan. Iki ngomong wigati lho. karo wong Ning ngrungokke para sepuh temenan nampa wejangan saka kowe tak sampeyan. tonyo tenan mau lor apik. Utara urip hanya sementara, mbok tiba-tiba jumuduling Satria Piningit. Lah ya kok tekane kok rica-rica suwike. menika wong nyuluh kodhok kalih wong bedil codot. Iki ngawur. Iki pokoke terima kasih, Pak. Siap. Ngeten iki lho. Saking ini Korea, hebatnya Pak. lingkungan iki. Wayangan digelar. Amin. Sing nanggap wong apa TKI. beliau TKI yang ada di luar negeri. Bener. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya pahlawan dewisan negara. Lah kuwi dicontoh, iya. Mas. Jadi anggaran negara Nun sewu iki ya akeh saka pahlawan-pahlawan sing apa jeneng iki Sing saka devisa negara. Iya, sing nyambut ning luar negeri. Nggih. Bojo kula niku nggih TKW, Pak. Wih, tenaga kerja wanita, Mas. Kerja wanita. Tenaga kerja wayang. Loh. Bojo kula. TKW iki tenaga kerja wanita. Bojo kuwi tenaga kerja Kok wayang? Nggih, anu usung-usung debok, Pak Minto. Bojomu. Bojo kula mbiyen teng mboten nek guyon. Bojo kula mbiyen TKW niku teng Hongkong, Pak. Heeh. Pase ning ndi kuwi? Neng Makau. Oh, apik kuwi nggon keramian kuwi. Ya, Bagian baby sister. bandar judi. Kowe iki mbok menghormati Pak Polisi to, blok goblok. Oh, Pak Polisi lenggah kuwi jenenge ora mengedukasikan, jenenge meracuni masyarakat, jenenge pekat penyakit masyarakat. Ah, kuwi dirungokke. Kok iso main mbok unggulke. Kowe nek nganti Pak Polisi iki masuk ke ranah hukum undang-undang judi, papunten Mas. Kowe kena 303 KUHP. Ah, kuwi lho rungokno kuwi ora wedi kowe. Judi ki 303 KUHP. Ngantek di penjara. Penjara kowe glundung semprong iso 8 wulan kowe. Oh, raimu sing lebus aku lho biyen. Wong biyen wis nebus aku lho kowe. Kowe ora ngerti kok riwayat kok. Kowe akhire nek 3 wulan to biyen. Mas, rasane piye ngono iki? Rasane tekan ngono. Kowe layakno roh. Kowe to cangkeme rasah nyambut gawe Ah, nembang dhisik ya, Mas. Mboten iki lho nyambut gawe dadak ngurusi privasine. Lah iya. Begitu kene ngomong judi kowe langsung nyaut. Kowe tahu kok. Mas, pangapunten Mas. Di penjara Pak Minto, di penjara. Neng Surabaya neng Polsek Mendut. Iya wis to. Mendut wis dilayar neng Medaeng to Pak Minto. Heeh. Neng penjara ngene Pak. Neng jeruji ngene to. Iya. Tak besuk ngene to. Terus Paye yo lakon kok mangsane. Ah, pundutane Mas, pundutane iki mau ngersake pepeling, mengko dibablaske neng Gudril. Siap. Sinten Pak? Mriki seneng gending lho, Pak. Iya. Saestu. Pepeling kaya ngapa? Salah siji ngadeg Mbak. Goleke sing rada langsing wae, Pak. Hah? Sindenmu enek sing kaken tanggapan ming moungan mangan tok ora kontrol ke MBG lho. Ngono, sing di Pak. Pah, jan piye kene yuruh wong baik. Niki Mbari-mbari. sing idul dhewe. Enggak Pak Minto. Enggak Pak Minto.
Aku. Kidul dhewe. Iya. Hei, mripatmu kidul dhewe iki lho. Kowe iki ngerti nek hawa. Ya, Mbak Mita, Mbak Widya karo Mbak sapa iki? Papat ngadeg. Coba dona longso Zamane Yo. rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat kaca peteng yen dikongkon ya sing temen lambemu ya pas lindro tenan. aku kulino melu jidul kok Bangsamu. Iki tanpa bawa nggih Mas. Sik Mas. yo Iki tenang. kudu nek bawa Pak ora nek bawa pas sing ngendang samane kok Ora tegese iki sing mbawani kendhing. Iki cara desana apik Mas. Hah? Iki cara desana Gilang. Gilang. Bocahe tan kaya sing kaya pasuryaning gilap. Heeh. Kula tembunge Gilang. Nek iki sampung. Sampung riki, Pak. Nggih, sampung. Paling boten sampurnakne tresna mesti bakal rampung. Heeh. Nek niki paling boten sumarata. Kok sumarata? Nggih, sumsume akeh mesti bakale rata. Oh iya. Nek niki paling boten nek ndelok niki jetis. Jetis. Nggih. Angger dipijet mesti bakale nitis. Mas Luduk, nek pojok dhewe iki cara desa ndi iki? kuwi cara desane Dong Banteng Gedimen kok iso mbokokne Dong Banteng. Kuwi gampang nyeruduk. Wangsane. Jale pepeling jale. Ya. Langsung buka saka ketipung. Dados yuk. Ini nduk, miki nduk. Rancak.
ngadekal, Nduk. Yo, sinden loro. Ya, Nduk Mita. Kundutan saking Bapak Mulyono Bantarangin Sumarata Walang kekek kapal api, kapal udara, kapal selam, main titiran, bukan familio mas, bukan saudara, siang dan malam jadi pikiran. Mas, satu tembang, tembangnya gandrung, kaya apa? Langsung nyelingi sawetara nggih Mas. Yuk langsung dados. Lagu gandrung, kaya apa? Mesti sing latihan ndek iki mesti. Dan bocah-bocah. Mula apa-apa aja nggih story to, Nduk. Sinden papat sing diaturi jumeneng. Yuk, kaya apa to? Langsung dados, yuk. Wong yen lagi gandrung ra peduli
Mas Klitik, Mas Luduk. Dalam. Nah, niki lagu gandrung wis diaturke ganti panjenengan sing tak dapuke. Napa, Pak? Iki diaturke kagem sedaya panitia ugi warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroya. Nah, ya aku nyuwun suwe ra diaturke. Napa, Pak? Caping gunung ning digarap jenglingan. Siap. Ayo. Pun, derek. Mas Klitik sampean tak jawabke karo Mbak Lilis Karnali. Oke, siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas Luduk kali sinten? Ben milih dhewe. Oh. Jangan pilihne lho. Hah? Jangan pilihne. Kula milih mesti milih sing ayu. Aja sing cilik-cilik. Sinden Sekar Gadung ki enek sing elek kabeh ayu ning tak pilih ki sing pinggir dhewe kowe. Sing pundi, Pak? Kae, pinggir dhewe. Pit ngadeka ladenono. Itu. Kae. Pinggir dhewe kono lho. Beh. Kowe iki nyapa tek celintisan dadak. Malah oleh kentongan bali desa. Kentongan balai desa aja dipaido. Kentonganmu mung cilik, kowe ane mung ciut iki kowe ane gedhe lek kentongan balai desa iki. Karek ndelok tutuke kuwi lho. Nah, tutukmu mampu apa ora? Tabuhmu mampu ra, Mas? Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene pas kok. Suguhane pecel. Nek kene tempe dele, nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Benguk ya ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa ta. Yang penting kan masih enak. Benguk-benguk sama tetep tak tresnani cah. Oh iya. Mas Matur nuwun Klitik ya, aku Mas. kok tresnani apa ora to, Mas? Ya tetep no setia sekali no. Ai. Wedi. Anu ora bawa apa-apa. nduk ya, bawa terus engko Mas sing jengkleng nggih. Oh nggih, bawa napa, Mas? Bawa Tapi gunung, ayu-ayu kopokno ya. Ngapa to wong aku yo ngetes bojoku Lho, ngapa kan to? pamit lek bawa tapi gunung dadak tekok kopok. Ora usah padu, ora usah ngurusi tangga. Iya, ngono kok ngurusi tanggane. Ngene wedek. Tanggane Biasa. salah tak benerne. Kowe meri ta? Meri to, aku langsung Bojoku kaya langsing ngene. meri kowe. Seksi kaya ngene. Loh, iki yo seksi iki seksi konsumsi bojoku iki. Wedi panganane kowe. Yo, coba. Diawiti saka Mbak Lilis Karnali. Ya. Jengklengen yo, Mas yo. Nggih tak jengkleng to. Ala mboten samarai Pak Dalang kula niku pun saged. Jane sing bawa ngriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. Ora. Kuwi jenenge ya bawa. Oh Basir. Saben bengi nyawa Ya aja terus langsung tunduk poin to, Nduk. Lho Mas aku sak ndok kanten. Alus sik. Kanten. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Ayo Mas. Yelis. Penak. Lah, Nyenggole urung kok penak. Loh, kan ini Wong wis mek kena bayangan simulasi iya, Mas, iya. simulasi. Pancen imunisasi iki penting. Kan? Simulasi. Nah, ganti ke, tonggo sebelah ke. Aku jembengen ya, Mas. Kowe iki rasa dijebeng iso ombo dhewe jebeng. Kuwi lho kaya tangga teparo iki lho. Bojomu cara mbok jak apa jenenge? Bojomu mbok jak ngidul sithik rono. Wah, jan Iki tenan. rencanane sok ben sampe tak cor nang sore monumen Reok kono sok ben. Nemen riyok Lah iki apa? rupa glon bodine bojomu Bukit Soeharto lho. Ada ya ora apa-apa. Apa? The big is beautiful ya, The Mas. big is beautiful. Debik endeledek kuwi kok. Ayo cepet, Apaan? cepet. Pipit selak mangan biar kancane mangan selak kuwi. Mboten. Bawa nduk. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha wae. Lah nggih sami mawon. Wong awakmu iki termasuk pawakan blulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning pilih Alah. ngarep apa mburi ngono Mburi lho. iki ya teng perentol nyatane iki. Yen mamajeng ayo Mas among karo janur kuning Op. Nyapa to? nyapa
ora paham. Betah-betahno piye? Sing pahami aku bojone. Ngopo Mas? Nek wis posisine ngoten iki ngopo? Bojoku wis mubeng ngene iki. Kuwi tandane piye Mas? Tandane? Iki berarti ape nelek iki. Ora. Samu lho. Janor. Awas yo. Yo. Yap. Cas. Tuh. Endi? Sing jos to Mas Tuk, bosok. Apa Sing macet? jos lho. Lho, tak turu ta. Iya. Nah. Mas, sing jos bojone wis mapan. Dhuwur. Nah. Ya apa lho iso makik iki mekane. Mbok kaya aku ne lho, Danu. Kaya kuwi lho. Iya, jane kaya kuwi pancen yo. Pipit, tranake bojomu ki puter, ora padha karo nek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Muni Halo. piye? Sabar, Sik, sabar. kowe muni piye? Puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok nekku. Sabar, kowe yo Wah, ngono. iya. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki. Bener, nek Kene mah tahu bulat kok. kok ora puter barang iki apa tau priksane apa Kowe ora, saiki wis beda le tak foto tak kirene WA. Kembang. Oh, kamu Dik, sini Dik. Kene. Mas Lis. aku jenglengen yo Mas, sampean Lis. dua. Sebagai istri soleha, Nggih. lek arep dijenggleng kowe kanggo nyuwara ndegek, misal tutorial njegek kurang dikluk. Nah, njegrek bokongnya diangkat. Nah, ngono. Loh, Aku sono. Kesuwen. Wis dadak ora simpel nek ngono. Ngono langsung anu Mas, prasmanan nggih ngono ae lho. Weh, kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo gak. Ora kok sing mangan akeh, prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono lho. Ngono. Penak ngono. Saiki bojoku ora tak tutup lho, dirubung laler. Ora aku ya mambu kok puter. Jenglengen yo Mas sing setrum kuat. Wis tak jendeng nduk wis tak tenang. Sama ning dhuwur apa ning ngesor? Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. Nyapa? Ya Sono apa kuwi. lho? Bojomu ki ning kene. Aku tau ning ngisor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo Mas? Nyapa? Oh, alah. Kowe ya ampun. Plempoken pentil to. Ya Allah. Ada di Kowe saru kowe. Wis ngomong kowe lho. iki apa lho? Dik, aku ning dhuwur ya, Dik. Injih Mas. kembang. Ini ya. Wai. Ya. Mas. Firman. Watu. Aku iso. Ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Tahu lho, tahu bojoku mek hoan Iki- bare terus keturun. Wis gak lilir blas. Wah jenak nang ngrungokne wayang. Gunung. Titik to, Mas. Kowe ki apa to kok rono lho. Kene lho. Celintisan. Gak ndak nek murah padha karo nek Mas Klitik gah. Lah, Bang, anu Dik, Wong nggon- itu lek kenyih lek tapuk iki. makane bojoku kowe iki Mas, tenan. Benisuk padu karo tanggane. Gak iki ya. Ngono Piye? ta, Mas. Lah gendung-gendung ngene ya. Ya. Apa kena kuwi Piye, kok? piye? Piye? Ini Pak, Pak Wino. Tak dang. Lah gendung-gendung. Eh, Wong anekne tak. Sia-sia. Kayak gabrus kebo. macet.
Kok anak macet nang tengah Ngene, dalan. Mas. Dasar sia-sia. Ya didelok to, kowe iki delok sumbere piye. Nek bojoku lak sumbere. Lah mosok gedak ngono cret. Sumbere piye? Mas Lurung, Ngono aku lho. kangen kuwi iki lho. Ndah-ndah. Piye? Ndah-ndah. Cret. Kale. Ayune ra. Alah kok dipuluk. Obar dinget ya awak-awak. Ben mambu tak ngetneh. Tiwas dirubung laler. Tim besok tenan, nek pomo meteng rekoso kayak anake. Piye, Mas? Lah nek ngeden mesti suwi kuwi. Sabar. sapa? Iki ra tau ngeten iki lho mek idu tok metu cung lho. Gebres sama tua ya Mas. Penak ndek bojo pipit tinggal gebres metu. Ayo Mas, aja sampai kalah karo tangga lho ya. Nggih. Kayak sing mambengi ngono kuwi lho Mas. Mambengi aku kok ora karo awakmu di mambengi aku. Lah karena siapa? Karo tuku aku. Tak tuapu ya ditresnani Mati sik ora. kuwi kok iso. Ya. Polahmu lho Mas mambengi iki jan apik kluget-kluget kaya ular keket ya lho Mas. Ora iso puter. Dik. Angel saiki tambane angel. Polahmu ndek iki apik lho, Nduk. Kaya ula sawa. Alah kok iso. Beh, anu nduk ya. Apa Mas? Janggutmu sesuk nek disuntik, dioperasi sing apik nduk. Ben lincip nyatis. Nyantis ya Mas. Irungmu ben buangir iso mancung tenan nek suntik. Aduh. Janggutku Cangkemmu disuntik. suntik didawakne pisan ngantek kok udel. Dadi ben kaya unta. Malah elek. Ya, yang apa Lis? Panas udan Piye Mas? Janjine kepiye? Ya, lantak. Anu silin tabuhe ben gak muni. Anu tapi digo kalau gitu. Bangsane iki lho. Panas udan panas. Bojoku hebat. Aling-aling. Nyapa Mas? Lek bojomu ra kreatif. Pripun? Bojoki mengangkat home industry. Kok Lah saged? kok Lho, nggo cican boto bro saya mulai. iki ngono puna. Ngawur. Iso. Bojomu Citaan boto. gocakno lho, Jon. Napa? Gocakno. Kuwi kok enek pring ning kono mesti merembet rono malah. Iki apa dikira ndruwo no piye aku iki. Iso mrembet nang pring. Wah, rumah saku. Ya bener. Caping gunung. Yo ye. Iyo. Ayo. Tes. Ngono ki nganu, po. Dangdu. Siap. Sing wedok. Mas, Mas. Sing wedok iki ngono kuwi ndang karo muni aja meneng wae. Ngene lho. Kono nek dedet kono wek. Ya. Padane basah. Ya. Ya, jajah ya. Wek. Langsung tuh. Nyapa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek piye gundulmu? Napa? Kowe lho bebek ra? Nggih. Bebek ki lek wek wis wek. Ngono. Gundul wis kewer. Ayo. Akhirnya mulai ya puter. Lah yo balik puter nek iki mau basa. Bangsane. Panas udan. Sampun. Wes. Jan. Nadyan wadon sareta lanang turi kelor wana ditresnani ra umangsa. Langsung hot Pak ya. mane banyu Langsung.
Mas. Iki sadurunge panjenengan nembang satu tembang, aku nyuwun gungan tembang Meet in Sekar Gadung, tembange Mungkrang Mangkring. Nah, Mas Gembos diaturi jumeneng. Yuk. Kaya ngapa? Salah siji. Yo, sapa? Mbak Sulis sing diaturi jumeneng. Mungkrang Mangkring dados. Yo. Saben dina kok mau ngajak padu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasake pangajen ni wong lanang mati jerunte atimu aku nesuri sih nyawang gawemu dadi wong lanang piye no mbok yo rumangsa iya bicarane nyukupi kula mengko dhisik kowe aja cerewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duwe tanpa duwe lambemu kena dikusre saben-saben Yo. ayo no sing mbok mangan hasilku awan mangan rokok kopi kon nyepaki iya wong ayu wanci turu kowe ra dipeni nesu eman dik sayang kowe kudu eling piye iku wajibanmu Jelaske Mbak Sulis. Nggih lho Pak, niki dadi wong lanang karepe piye to Mas sampean kuwi? Loh, lek ku usaha wis ora kurang-kurang wong ayu. Usaha Wis apa jok ning kono hasile jok endi? kene. Asile endi? Kak, Aku njaluk kopi, njaluk gula, njaluk teh ora mbok kowe dhuwit. Tapi kowe saben bengi njalukmu mongkrang, mangkring, mongkrang, mangkring, rumah samu. kuwi ngono wis kewajibanmu wong ayu. Kewajiban ki apa ora ya kesel lho Mas, lek Iya. mendina mbok pangkringi ngono kuwi ya sakit. Wong wedok lho. ki ngene lho, innallaha ma'asobirin. Apa Artine? kuwi? Sekali merdeka tetap merdeka. Kaya ngawur lho kowe iki. Wong sabar iki kekasih Gusti Allah wong ayu. Dadi aku kudu sabar. Iya. Ning aku duwe syarat lho Mas. Apa no? Ana duit tak latih tak ketemu. Mbok ni piye karepmu saben dina kok mau ngajak bantu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasa kira ngasil ni wong lanang Iya, wong ayu. Iya, iya, wong ayu. Aku nesu resi nyawang gawemu. Ojo kaya mangkono. Dadi wong lanang kowe mbok yo
wedok senengmu duwe tanpa duit lambemu kena dikuntre Saben-saben yo hey hey ora kesan sing mbok pangan hasilku awan tangan rokok ngopi kok nyepati wanti turu kowe ra diwehi nesu eman disayang kowe kudu eling dur kepriye iku kewajibanmu rungokno iya ana duit Hey! talaten yo asalmu Nggih, sembah nuwun lagu sampun katur. Mas Klidik kalian Mas Luduk kula nyuwun gungan satu tembang panjenengan duet kali sinden Sekar Gadung sinten Mbak Punjung kalian sinten nyumanggake heeh. Pun tembange gawe penak mawon. Eh. Pokoke aja sampai selitutan pun ngoten mon. Ngoten. Nggih. Yo, kaya ngapa Mbak Punjung diaturi jumeneng langsung dados yo. Tuli tatit gentianana pake kaya ngapa sabete garapen le. Diaturke kanggo Mas Dwi semono Korea. Mas Tomo Ya. semono Taiwan. Ingkang wonten Korea Mas Dwi juga Mas Dwi Anggora ingkang wonten Bekasi. Bapak Tulus ingkang wonten Pati. aku aku rasa saben
pamit Mas Dalang.